Luhur istirahat. Ini dari kemarin sing nopo niku jenengan pertama uji coba niku kali sakniki pun mulai lancar nih berarti. Wes lancar. Yo kendalane mung sida iku waktu mari atret. Heeh. Dikosongne iki rada nyantol alot. Oh berarti tetep cari noke, goleki noke niku wae nggih. Kadang sik maju mundur digawe apa iku dudune sithik ben iki ben pas ngoten nggih. Wis mari apa iku loro mari siji langsung atret wis penak. Wis penak. Tapi lek sing winginane kelentu niku ya masalah gigi dipikir gigi 1 ora ngerti yo gigi 3. Oh mencowawat ngene banter. Gigi 3 banter. Gigi 3 banter. Gigi 1 kan kados wau nggih. Alon-alon hasilnya nggih saged nganu nggih lek gigi 1 niku paling mboten lebih lembut nggih. Lebih lembut. Kalau lek tinggi ngrenyai maksudnya. Ngrenyai niku pertama ngono ke mau. Oh, niku gigi 1. Kan kudune. Bisa posisi lemah atos. Lemah atos. Mari ngono kan mlakune kalem, putarane cepet. Putaran cepet. Oh, nggih saged lembut langsung. Pun roto ngeten iki. Kedua. Gigi 2 boleh, enggak masalah. Untuk mempercepat niku nggih. Lek apa iki dise pertama. Niku gigi 2 kabotan. Beluk. Mesakne mesine. Beluk dike Mas damel niku ne. Gilang wae. Mas Gilang wae. Kan gigi 2. Oh, gigi 2 sing ditamel. Kabotan kan beluk. Kabotan akhirnya beluk. Oh, kendalane ngoten niku. Ya jenenge wong belajar nggih lho. Ora sing rodo papat ora sing sama saja. Nggih. Cuman ini kadang niku tiang kan pengen ini, wah sekali jalan langsung dadi ini. Waduh, ya gak apa-apa lek gak eman disele kan ngoten. Sakjane iki iso. Sebenarnya bisa. Iki posisine tinggi munggah udukne bakete. Bakete nggih, rotari ini. Kan kadang gak gelem. Nggih, akhirnya tetap mandek dhisik. Goleki nok niku wae masalah ini. Jadi akhirnya sing kedua begitu jalan baket lotari taunggahnya kena. Munggah meduwe begitu menggok serut baket munggah. Kersane mboten niku wae lan maksude gerong ngoten kan, ngesong ngoten kan. Lek geneng. Lah nggih niku. Makane lek kados jenengan kan emang sudah pengalaman walau pengalamannya itu di hand traktor kan. Hand traktor kan sudah pengalaman. Tapi kalau untuk roda 4 kan tasik niki kasarane ngomong. Nggih, dadose ngeten iki kan damel sering-sering lah. Teng rencang-rencangnya situasi kados ngoten. Lewatane mari setelahane kronos. Pegangane kronos. Kan poe enak nggih. Langsung iso. Siji. Ini langsung loro. Wes masuk modal kronos pertama yo masuk siji. Mangane sowi tetep kalem putarane cepat. Sing pokoknya waktu lahan tasik pertama kan kados wau sing pertama tasik wonten tebone wae kan. Berarti kewalem dicacah hasilnya saged optimal, saged langsung lembut. Begitu kedua nengke kalih noto kalih ngeratakne niku saged gigi 2 agak cepat ngoten lah kasarane ngomong. Putarane kan masalahnya niku rotarine pun mboten meksa kan. Marai pun lembut nggih. Pun enteng. Ngoten nggih. Tapi secara operasional niku kasarane ngomong untuk waktunya niku cepet ingkang hand traktor napa sing roda 4 mini traktor. Aslinya cepet roda 4. Tetap cepet mini traktor ya. Karena belum terbiasa mawon gitu sih. Tetap butuh ya enggak ya renek lah. Semua itu butuh proses lah. Kita seperti ini sampai seperti ini kan semua butuh proses. Ngene iki mangkane langsung sak jipuk merono kan. Akhirnya kan sak jalur to. Nggih sak jalur. Nggih. Akhirnya kan iso toto. Nggih. Tapi tetep dihubung nih. Iku waktu belok. Waktu beloke wonten
legoke ngoten niku sing kados wau. Lek niki kan pun suwae niki. Tertata Mati bagus. ngono wis akhirnya yang ini tak tendang pinggiran. Damel nganu. Paling ping 4 anu kan Damel nyapu sing kirang anu lah. kurang toto. Nggih, kirang toto ngoten niku nggih. Ini efeknya lek umpami toto ngene datar ngeten iki pengairane nggih. Efeknya teng pengairane gampang. luwih gampil nggih. Lek lahane rata ngeten iki. Mulai pegang hand traktor ini tahun pinten Pak Narto jenenge? Alah, isek wingenane yang 95. Waduh, 95 sampai saiki berarti kurang lebih ya 30 tahun nggih Pak Narto nggih. 30 tahun. 30 tahun baru beralih nyoba teng roda 4 niki. Ya, alhamdulillah ya rezeki. Nah, amin. Ya semoga-moga tambah lancar setelah roda 4 ini nggo garapane ya tambah ora mek gur 15 hektar nggo tambah neh ya toh. Kalau sing anu wis njaluk tulung Pak Narto enak wonge ya kan ngono. Semua itu kan tetap pelayanan nggih to Pak Narto. Pelayanannya bagus. Penting dijaga kualitasnya. Leres pelayanan jaga kualitasnya. Masalahnya ngapunten Pak Narto. Oleh lari nem-nem kados kula ngaten iki kadang mboten telaten ngoten iki butuhe cowepet ndang oleh dhuwit. Padahal kan kelintu ngoten niku nggih. Akhire untuk pelanggane golek hasilnya mboten sae kan pelanggane malah golek liya kan ngoten. Nah, jadi sing cepet sing iso oleh ombo oleh duit akeh gampang kuwi. Gampil asline. Sing angel iki lek ngladeni sing penting si petani marem. Petani marem. Garapane maksimal. Tetap awet. Pelanggan panggah. Berapa tahun tetap madosi nggih. Alah. Kuwi carane nu ilmu pelete namung niku ya. Ini ngotok-ngotok Pak Narto nggih kalih leren ngopi ya to karo ngotok ngobrol. Kopine ya iki wae le Pak Narto wis. Jenengan asline pundi to Pak Narto? Telumpu. Oh, Telumpu. Kecamatan Sukoharjo. Kota Blitar nggih. Yes, berarti ya tonggo. Kalau saya kan di Lodoyo, kalau Telumpu wis mek gendek kono ae. Kurang luwih saking mriki kan 30 menit ya. Antawis. Yo, antarane 12 kilo lah. 12 kilo ini wis ora enak lah lek 30 menit ya lek kene Telumpu kono. Tang Ria tanam menapa ana to? Jagung. Gantung le. Jagung ya sik lagi cabut. Cabut bunga. Bunga. Oh, PT berarti. Mari bentak di hingga iki bayar. Niku tiap nganu ini benten toh Pak Narto regine. Regane enggak padha. Berarti tiap jenis niku emang harganya beda nggih. Beda-beda. Jadi bibit napa saking mriko? Saking PT. Bibit bibit. Kalau PT engko paling ya enak spote. Kadang pupuk, kadang obat-obatan. Ngoten saking PT nggih. Tapi emang ya, rata-rata kalau daerah mriki semua saking PT nggih, Pak Narto nggih. Masalahnya jualnya gampang. Kan langsung enak sing nrimo. Laras. Petani itu butuhnya putaran cepat. Langsung panen dadi dhuwit. Ora nunggu golek pembeli saya repot-repot. Lokal ya pembeli angel. Kacang ya pas sana ya murah. Nggih ngoten nika. Duka niki muga-muga kedepane nggih luwih eco lah untuk petani lebih dimudahkan lah. Mulai dari support alat saking pemerintah atau apa gitu kan. Sajane kan nggih sampun nggih. Di beberapa daerah itu support alatnya sudah nggih. Sudah berjalan. Kadang ya ana sing wis dhisik operasi, kadang ana sing nganggur. Oh, enggak ada operatornya. Operatorin. Sing angel kan sakniki operator. Sami kados daerah nggih kula ngoten. Operatore napa niku? Sing susah niku sekarang pados operator. Tapi alhamdulillah kari-kari niki nggih tasik nem bocah. Purun nggih. Purun nyepeng bocah nggih telaten. Ya dipelajari sing senior-senior ngoten niku. Lek mboten ngoten pancene generasi berikutnya ini kayak kadang ki peminate sing jarang. Tanam roman oke tapi enggak minat. Ya enggak dadi.
ora salah-salahan pengen lah mumpung apa timbangan ira nyambet gawe pertama nih setelah tahu di lapangan sekali dua kali bar kapok. Ya jenenge penggawean kudu ditelateni, ditekuni. Lek mek gur sedina rong dina ya wis kabeh nyambet gawe ora nek sing ra kesel. Nyambet gawe bangga kesel. Oleh tani kudu sabar intine. Ya, yes, alhamdulillah sudah sampai di sini. Kita ngobrol-ngobrolnya sama Bapak Sunarto. Ya, terima kasih banget pengalamannya Pak Narto, nggih. Ini tentang operasional mesinnya. Kita sudah diberitahu semuanya dari beliau yang berpengalaman pegang hand traktor 30 tahun. Ya, seumuran saya lebih dikit. Kalau saya umurnya di 40 tahun. Itu berarti umur 10 tahun saya masih unyu-unyu kecil itu. Pak Narto sudah pegang alat kayak gini. Itu ya. Wes patut ditiru semangatnya untuk Pak Narto. Meskipun tua tapi jiwanya masih muda. Jiwanya muda banget, semangatnya. Ada beliau ada mesin baru yang teknologinya canggih, pengen beli. Biar mempermudahkan kinerjanya lebih optimal, nggak patek ngoyo cara Jawa nih, ngono lho ya. Sekian dulu dari kita Sidasi Diesel. Terima kasih untuk kebersamaannya selama ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidasi monggo diceo. Bye bye.